ora kaya-kaya. Ora kaya awan iki ya, Dik. Heeh. Kabeh iki ya dadi anak buahe, dadi anake. Siji dijak, siji ora ya mesti ya padha protes. Alang wong gagasanmu ya arep nilap aku. Iya ta? Ning ya delalah kok ya mau niki wong iki solidaritas. Lah wong kene iki sekongkol kok engko nek gak sitok dicop sitok ora ngono ya mesti koling-kolingan nek. Padha meri mangsane. Tak telepon ben risi. Iya. Prasetyo sinarengan kadang para walaras sampur sari sederhana ning ya nyamleng nyatane sing domah nganti gedak-gedek mantuk-mantuk kaya bar ngombe bil wae. Rasa-rasen to. Ayo mergo kemblengeren nyawang kowe iki kok ketok. Iki mau peti ringkes. Tek bolomu kurang siji, Lek. Ilang siji, apa gak teko? Ketoke ngantuk ketoke. Oh, wakil.